satriya putra seta ingkang mijil saking Panti Busana. Angagem busananing nata pating gebyar pating panturat lamun kasar sumenaring kamar guru kang hangger gadi sasana adi. Tindak ira lengkeh-lengkeh pindha singalopa riyak gajah guling. Dajar gegah gedhe witeksa sarwa seboto. Katite saking Solabawa ibu ing sarira. Ukeling asta lirik ing netra. Bilih para wadya Balakuda Sita lebda ing budaya. Hei! Oh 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 oh. Yeah. Ageng. Bocah prajurit maju-maju yo.
Bocah-bocah prajurit padha ngaso dhisik. Padha ngombe ya. Simbah. Bos. Ya. Boy. Bocah-bocah prajurit. Maju-maju yo.
Gagah gede piteksa. Keneng kesampluk titik wae glundung ning ora bareng. Weh, bocah prajurit. Bos. Maju ngati-ngati prajurit. Ora gondro sepiro. Ketiban delamaanku berabak-bak ing batono. Ya. Bocah-bocah prajurit pas padakno iki senopatimu bakal maju ing palogan senajan to wetengku rada lara sithik. Bombol semadani. Lekane ngatiku. Aja leno ing atrayenan. Kuat nampani jaya kawijayanku. Tamek guru karo siramu. Awas ku. Bocah-bocah prajurit nganti sura. Sura. Jarane dingon sura. Wah, wah. Aja endoh kowe lekane ngatiku. Kelakon kepantal bathokmu. Tontonan iki satrio le. Wut, hop. Lekane ngatiku. Gantine senopati. Wut. Lo. Wut, wes. Iki apa iki? Wes.
aja gelem kowe mungsu kaya ngono. Aja gelem wis ben. Wis ben. Wes, mana? Pantal. Lho. Apa mu ngendi? Ini Ora, bapaknya aja ditampa. Musuh kok. Ketoke gagak pitik saka gerakanmu kaya ngono di sini. Awas. Tablet binatang jojomu telinga lagi jojomu tablet binatang jojomu telinga lagi. Bocah-bocah prajurit kanyoto awake dhewe iki senajan tur gejegan sedina kaping 7 ora ana paedahe. Mula sawiko iku awake dhewe iki tunggal guru aja padha ganggu. Nyawiji gembleng sawiji. Bocah prajurit disiagake maju bareng yo. Yo. Bocah diopeni padha mati. Kuku sing dupuka kumulus wonten ing samadyaning pawiwahan. Pratandha Risang Senopati Nata ingkang ngemu sedya Drasta Durjana angkara murka wonten ing bumi tukang niki. Apa sedya panjangka bisa sembodo kang sinedya jumbuh ingkang kinayuh. Noyanaya Baskara Titi Mangsa Risang Senopati Nata anggenya ngagem pusaka katak sabetaken wonten ing Bantala. Wonten swanten gumlegar kadya juntur ing satengahing samudra kencana. Bocah-bocah aja nganti lena ing kaprayenan senajan to iki padha manggon ana ing satengahing alas nanging sampung semono ana para gawe ana kewan alas ana mungsuh ana dom surping toya kudu sameka igati siawe kowe diri Pratandha Risang Senopati dawuh parang naraka. Weh, bocah-bocah
Ojo nganti padha kelayatan weh. Jombring bangsa negeri. Yo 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 yo. Iki Soromati. Wah ya. Yo. Yo. Sama sama. Yo. Ya. Wah, haus. Awas baksomu, Bu. Nah. La, ya. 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 Surah. Walah. Iki satriyane ning kene malah ngembus-embus apa iki? Ayo Mbak Surah. Siap. Tenan tadi kaya ngono ta saiki? Saiki ganti. Ben aja diaru-arui. Dina iki dadi Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Aksa wira-wiri golek isan nang ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa ngerti urip kaya aja kesono. Ati nang koko. Anake wong Kayak dadi apa ya? Halo semuanya. Syukur diajar wong iku. Aku ora melu-melu lho. Ayo kono. Kowe ra diplinteng. Ayo. Nah. Loh. Kok sik. Kowe njaluk kepiye? Apa? Kayak disuluh kowe. Rumangsane mbokne kodhok. Kowe disuluh nganggo karo lampu. Kuwi genah 200.000, jiwo. 200.000. Asik. Aku masih seperti yang
Regane bakso Mas Marsudi. Lagune ada Kusuma Wijaya. Bakso loro seneng semoga laris manis. Terima kasih. Asik, asik. Lanugi Bu Martini juga gani gedang. Tadi sudah ngasih. Tak ingin aku sendiri, oh cari damai bersama bayanganmu, hangat menukar yang masih ku rasa. Oh kasih, oh sayang, asik, asik. Sekali lagi makasih Pak Marsudi. Ada Pak Triwan. Oh, lagi teman. Yang di sebelah sana. Ayo, San. Saweranya. Ayo lo melu lo. Melu. Melu. Ayo. Oh, Makanya orang-orang oh, juga ada bersama. oh, Habiskan. asik. Si. So, so. Aku masih seperti yang dulu menunggumu Asik. Oh, hidupku. kurang ajar. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan. Karena aku ganteng sekali, biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatiku. Apapun yang ku berikan, cintakan kerinduan untukku katakan hatiku. Mengalami keinginanku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa. Kau kasih, kau sayang, kau sayang. Terima kasih Tante sawerannya. Mudah-mudahan rezekinya ora saya lokak nanging saya kebak. Amin. Piye piye? Ngopo? Apa? Ya Aduh. Allah. Lah, Apa kurang? Apa lah kurang iki bojomu? kurang. Iki kurang. Yo, kapok. Ah, ajar, ajar. Kowe iki milih aku apa Mbak E? Yo. Kowe bener aku. Kowe maju. Ana ora wani iki aja bengok. Maju. Lah ngopo, lah ngopo? Mbah Surah. I love you. Kuwi nek dibales I love you nek sing jawab kepiye? Iya. Mas Galang sapa? Galang sapa? Oh, Mas Seleng. Oh. Lah kowe iki dadi apa wong diarani ora gelem? Halo Mas Celeng, ngono mau. Krungune Mas Oh, Mas Danang. Seleng. Oh, Engko krungune sik, engko sik. apa? Apa? He. Pengilon. Kowe iki yo. Mbak iki jengkang. Ya, Mbak. Kejengkang tulungan. Oh, papare sing ngendang. Lah. Iya. Iya. Iya
Waduh. Wah. 11-12 mesti nek karo kowe. Ngono. Lah opo? Kepiye? Lah mergane ngopo? Subur. Wong kene iki gur dibatan matak lairke. Kok ora berubah? Ya. Ngadeg. Dumya bojone Sarijem. Ya. Ya Allah, kowe dong apa cah? Oh, ngaku kowe dong apa? Nah, nerora. Tak kasuske kowe. Wangune iki sampean ora karo kuwi. Tak goleke bojo sing satik. Dina bojone Tugiem. Iki lho. Parami Cewek cantik. bojone Nah. Sarijem. Ayo. Iya. Bojone Parjiem. Wah, entuk tenan. Danasan jeruk minum jeruk. Biar hota hediwana. Ibet yo. Ye. Maneka sandega jare Modar kowe. Modar. Teno sisan. Kono. Manut toh. Tante. Wes dot. Rasanya gimana rasanya? Sangat enak sekali. Ya gini kok suaranya lanang. Biasanya dicium atau disedot? Biasanya di moodku. Roh, rene tak dimut, Roh. Arah dimut kayu. Kowe kurang nguluk salam lho, rene sih. Bu, tempat sampah Bunda jeng buat sampah. Ini sudah sampai di sini. Mau dimut atau di apa ini? Imut. Mau diemut. Cek gini anaknya bang. Sudah, jangan bertengkar. Lah dikapakno iki dikapakno. Hip. Ora dikapak-kapakno kok mamah. Ngur. Lah kuwi kan gur ngancam. Uluk salam sih. Halo salam. Yo nek yo. Untuk kiem ta mau. Assalamualaikum. Rahmatullah. Oh ya. Nimpeni harta. Kok nek kacek mlebu piye? Titip kanis. Ya. Nggih, sak menika. Oh, urung to? Oh iya. Nggih. Kayak ada layangan kan? Apa? Saya mau ngendikan. Oh nggih. Wah, saya mau mengetika bahasamu lho. Hari ini lagunya apa, Mas? Nah. Ajar. Didilat. Dene iki ra seneng nek karo wong wedok. Karo cewek ora gelem mendilat. Senenge karo sing kaya kowe ngono kuwi ireng mutlak ngono kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kiki kepiye ya? Waalaikumsalam. Ya Allah, tak kira-kira ngopo lho. Bocah ayu-ayu budek. Wah. Fokus. Mosok agek assalamualaikum langsung mlayu rono. Jenenge ora supan. Kula sarencang. Dumateng engkang. Hahe. Mau bocah cerdas. Dumateng engkang sing ngendang. Genah raka. Apa? Kula keluarga ageng Kuda Seta ngaturaken matur sembah nuwun dumateng warga masyarakat Trukan. Lah, trukan. Ora jadi ditopak trukan. Ya. dumateng warga masyarakat
tukan. Ya kecepet. Ngomong bocah ya. Meneng wis fokus. Ingkang sampun kersa nimbali kula sarincang Lah kok kowe ditimbali? dalam rangka Subitane Pak Triman. Hah? Heeh, tenan. Tenang ya. nyunake Pak Triman. Pak Giarto. Dul. Sesuk di traktor iki naik. Oh, kudu anu Eh? kualifikasi. Kudu kualifikasi. Kayak wonge tukang traktor, kowe kudu di traktor kowe. Sing endi, Mbak? Terima niki kok. Oh, iki kan bawa urut saka cadat. Seko kowe dhisik no. Seko suro dhewe. Mbak Suro. Aja sing angel-angel sing iso bae. Nah. Kowe njaluk apa tak wei? Anak kucing. Delok suarane. Pamintaku. Ngono, delok coba. Pamintaku. Wah, apik. Terus kene. Seko kono. Yusuf ngawon Yusuf. Nimasito. Ayo. Nimasito. Kose. Yusuf dislereng gah. Yusuf dislereng. Urut. Wah, nanti kaya wong ra dia. Kowe ra dijotos. Asik. Lho kok asik? Urut cadat. Hantut runtut. Kowe lho tanggung jawab mosok ngentut jare. Ayo ngono. Apik apa? Apik bathukmu kuwi. Tansah reruntungan. Wah. Nah, kaya mister kono kae lho kae, saingane. Muncang iso. Ing rakino. Ing sarina. Wah. Prek. Sawa ini wah Bang Yusuf buan sing nangis ki sapa sing nangis datan datan kinggang sak rambute orang goe datan kinggang sak rambut biar Kok sik mancung ning bisi udu ngono. Nisa kuwi Nisa ajarane kuwi mesti lamun dan samingan. Syukur kenake. Sampeyan gelan. Wah ditindak dhewe. Ditindak dhewe ora pas. Lamun ayo adoh caketing Kira-kira adoh gojek. Jembri nek sido ase ya kowe deh Kowe sing urung kowe mau sing bonang. sido ase Men bujuk lho entek kok. sido ase sidoron lho Sido asik. Braya. Sing bener Mas Muncang. Kandhani. Mas Muncang sapa? Yai Mancung. Kang Setyo Men satu. Ayo. Ra nonton dong. Beksi yen saiki. Iki wis jam piro? Basane
kok mune ora ngerti sajose yo Dindake. padha bagusi. Begini kayak satu Apa piye? Oh, lah kuwi mbok kuwi ora di luar tanggung jawab kita itu. Ketoke kowe ning nggawa lho, aku ora melu-melu. Lah klambine padha kowe kok. Iya. Nganggo kungfu panda. Cempe kepiye to? Andika Luwe lho. kayo manengku. Piye ro? Kepiye? Dia di kabeh saenak-enake. Tengere apa? Sik lho. Ya ben. Weh. Lali ngomah. Lali ro. Anakmu ben ono ro. Ayo kowe tanggung jawab kowe. Mugi lestari yo. Ya. Mugi antuk berkahe siti. Asik. Anggit. Dadi ora nggit. Dilongi.
pangapunten sedaya kemawon. Menika satunggaling informasi bilih tontonan mawi tatanan kinarya tuntunan saestu. Mbok bilih samangke wonten sanes rombongan boten pareng dipun lebetaken. Monggo dipun tarik. Anake suram. Yo tak. Yo. Beri tepuk tangan. Ya, makasih. Yo. Oh ya. Yo.
dengan SPM Production. Ade, Anissa juga Diajeng Turki. Ora diade-ade. Asik, asik. Kita. Satu lagi, sini. Mekar lan sendi, Gusti ongkeng taman sari, manungsa wengi, kelawan kulane dadari. Ya, makasih Pak Togok. Juga Mbak Nini. Sukses selalu. minangkani pamudhun gesangipun Pak Marsudi. Mau tesih wonten setunggal malih, Pak. Oke. Ali-ali. Oh, ali-ali kok langsung di Katresnane biru. Yuk, alon-alon dilogi. Ya, senti iki Pak Supri. Bos. Ayo yo. Hop. Ya. Hey!
Kowe iki ngabani ngopo kowe iki? Hah? Lah iya mergane ngopo? Kepiye? Heeh. Oh ya. Ya, rene diajeng selehno kuwi. Heeh, iki. Ya, kene diajeng. Nah. Kowe wani? Kene mapan kene. Nah. Heeh. Kepiye carane nambani? Kepiye kowe mau? Cek. Heeh. Sesuk bojomu tak ngono iki. Saiki praktek karo penyanyi. Ya. Siap. Siap. Hemah-hemu semprong bolong buntu alu. Tambani tekaning atiku. Ye. Barongan foto beling. Tak. Ye. Modar. Hah? Piye rasane piye? Enak sekali. Penak ndi dadane? Ganti sapa? Ya. Sampean jare. Sampean. Heeh. Wah. Ya. Ayo. Dongkling. Ya. Motyar kowe. Malih babi, soko dipangan kowe. Motyar kowe. Ayo lah. Wah. Berubah menjadi macan toh. Syukur. Hmm. Nah, balik kembang. Manjari. Digelar, diwangi gelar. Ya. Lah nek wong arek ngangkah ki yo ngono kuwi. Lah, Lungguh kene, Mbah. lungguh kene dijawabno. Ora lungguh kene sik. Ora to. Bezong alah lungguh sik. Duduk. Salatullah. Nengi mbake. Aku ditinggal. Ra. Ayo, Mais. Ayo. Mas. Yo, alan-alan yo. Biake nek nuruti sura ora enek rampunge gitu. Lah aku kira gek poso. Kowe timbangane angel-angel to, Ro. Walah action. Ya Allah. Kowe ki aja mbuli penonton. Kayak apa? Sapi. Sapi metal ya. Kayak jerum. Iki timbangane rokel karo kae iki lho tak goleke judune selingkuh kono. Do mesraan. Ya rembukan. Piye menurutmu hari ini Mbah Suro piye? Seperti kire.
Tapi kelihatannya bagus. Loh. pangarsanipun Bapak RT utawi Pak Sugiarto kasuwun lumebet wonten ing salebetipun kalangan. Monggo perwakilan saking Pak Sugiarto utawi Pak RT Slamet.
Us. Cak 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 cak. Bodi. Bablas. Sembuh. Assalamualaikum. Kalian bobo sinten? Kalian bobo sinten? Bobo Kiarto. Arang matur. Dumateng bobo Kiarto. Menawi wonten ing carita Kukuring Senopati minangka pungkasaning carita. Nanging ing mriki wonten ing kutha Seta Kukuring Senopati minangka syarat sarana pangruwating Sukerta ing pangaja wiwit dinten Kuku Pangrit tansah pinaringan kabejan kamulyan tansah pinaringan rejeki ingkang banyu mili sembodo kang jinangka cumuh kang kinayo tansah pinaringan Teguh rahayu wilujeng selam Tina pihno saking ler sami kuala.
Kanthi asesanti Jaya Wijayanti Durga mendak kala mati lebur dening pangastuti. Mugi-mugi pinanggih wonten sanes medal rahayu kanthi kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.